Karena yang di? Karena yang di? Piknik. Oh, piknik dah. Oh, piknik. Cetak putih pak deh. Ini. Ah, ini kah? Ini. Dong, gue terongat-terongat ya pak deh. Kayak gue nyokok-nyokok. Iya. Iya apa mas? Oke. Ki tukang las yo tukang mancing. Yo yo iki. Cepet ora tukang ngapusi. Kong kampanye lempar dulu masku. Kilo mas, iba mas, kilo mas, kilo mas. Ah, gua suket le, anak suket le, bonus ya rawa punya, ya anak suket le. Wah naik le, eh, lah iwa iwi gampang ni rawa mau ni kene kene le, lu, eh, wah naik, ini le Ali. Jenggot mancing undul separo gitu wani pora he yo le Indri wani pora le Indri lho iki wae semene-mene le Indri. Le Indri Solo. Kok ayo le Idris Solo piye wani ra kowe rene lho iwake lho pating telang apa ngene iki yo apa iki yo alah le Ali jenggot mancing piye jenggot mancing wani ra jenggot mancing. Ampun gede-gede to, Mbah. Walesanku ora kuat to, Mbah. Mbah, aja gede-gede. Wah, cilik wae. Oh, walesanku ora kuat. Ya Allah, ya Allah. Gede-gede to, Mbah, Mbah. Kancaku kok ndak do gumun, Mbah, Mbah. Ya, kali. Bari kita tinggal ada taku nanggon mangan ngene iki malah tak tinggal. Yakin. Aja kondo codot, aja banter-banter. Wah, codot krungu berat. Nak codot krungu berat. Tadat krungu berat. Ora penak, ora penak. Karo kancane ra penak. Ayat.
Pak De Bambang. Oke, daerah pundi Pak De? Wonoyoso. Wonoyoso. Ulame pundi?